tuku handicam ae itu. Larang. Piro? Kan 5 juta. ora. Bahanmu jar sok. Tak delok nduk Tokopedia. Handicam kuat pikiran sabtu. Handycam paling jam-jaman paling. Handycam itu biasa dienggo resepsi, Nah, ya jam-jaman. cilik dong. Ya ana sing cilik, ana sing gede. Nek CCTV cilik ngono pirang? CCTV biyen murah sekitar 200-an. Biyen kan tahun duwe kan. Pas pas PS itu. Nduk THR Ya, Surabaya. memori. Gatik memori. Ini atik memori ya paling 1,5 juta. Negatif ya paling 200. Ane gati lah berarti gak iso putar ulang. Ya pas PS itu gatik memori, mek ngawasi teko kene terus dinyalakno. Baik pita itu. Biyen iku kabel. Nggih. Aku saya isi jo nyetir mobil. Insyaallah iso. Manual tamen. Ya personelan. Manual. Metik gak iso. Matic ya paling padha karo Mio, karek ngegas tok kan. Ono persenelan iki. Heh, ono. Ono. Persenelan iki maksudnya itu kanggo mundur, iku kanggo ketika jalan lurus dilakono spot tambah panter, Terus koplingnya ono. kopling iki gak ono. Durung tau. Saya manual iso saiki. Insyaallah iso. Nek manual iku padha karo pedal lanang ono koplingnya. Padha.